Di persiapan pemirsa bumbu goreng tempe. Ngambil teri, yes, nak seger. Wis tak ombahi pemirsa ya. Apa kan ngeterno Mas Andi iki? Nek lagi pengen goreng tempe ndak pakai tepung pemirsa ya. Oke. Lah kok loyo jatuh. Iki carane masak sayur lumbu, bumbune dhisik. Iki berhubung laos make yo tidak ada, jadi tidak pakai laos. Bismillah. Jadi udak-udak dulu. Dikasih garam. Pokoknya dalam. Gue lah neng gantungan. Baju apa ini? Yo wis neng lemari ya. Yo wis temok. Wis iki kayak ini pemirsa, terus dirasakan dulu. Sedikit lagi. Soalnya kimang sak ciduk setengah pemirsa. Budal. Langsung masuk kabeh. Ada telo, lumbu. Memang ya bismillah. Oke. Dibarengno pemirsa lumbu karo telo. Ki berhubung graule wis akeh gak tak kei godhong telone pemirsa ya. Wis kaya ngene dibarengno kabeh pisan sampai yo mok bruk ben tambah kecut. Wis dikrekep sampai medok, gak perlu diudek-udek terus. Kaya ngene wis. Kayak ini ya pemirsa. Iki pemirsa. Wes pemirsa yang ini wis mateng. Telone ya wis medok. Wis medok. Tinggal dimatikan. Wis ger. Tinggal matun ya pemirsa, idak-idak.
Walah gosong pemirsa. Tempene gosong jadi minyaknya hitam, ditinggal ngeseni kendi make. Tempene tidak bersahabat. Wes. Padahal genine wis tak cilikno iki pemirsa. Nek ditunggoni iki suwene ra kaprah. Nek ditinggal sak lemet. Mau bikin sambal geprek teri. Neng glodok no. Iya, tunggale dijupuk duwi mang lho, dinggo sangu. Wes. Simpel pemirsa. Sing ape nitik sapa? Lah kaya ngene. Dah selesai. Kayak ngene sambele disiram. Ora perlu disiram, iki goreng setengah mateng ae wis pemirsa. Setengah mateng. Selesai, mari kita makan. Tempe ini gosong dan gosong. Sayur aseme lho. Wis tak gawekno sak magicom. Banyuku metu banjir neh nggo. Masa dia angker nguntir ngono tah marai. Kono ora becek lho jogane make. Song tempene kobong gara-gara ditinggal mae. Wis pemirsa. Lembut, dilembutno pemirsa. Soalnya nek orang kok dicutii. Wis dadi. Selesai.
Golek solet ora temok pemirsa. Wah. Ning ndi solete mae? Jadi pemirsa selesai, sudah mateng. Menuku sangat-sangat enak sekali. Bukan namanya di, kok bar dikutak macan. Sambal teri, sambal geprek teri. Iksane nganggo lalapan cah. Aku ki bintang pudal. Tapi kok nek gak mangan sik yo lesu. Pokoknya menune ki sithik-sithik diratani. Alah tek panas kabeh le. Lah ngene iki lambene jontor ah. Prasmanan pemirsa. Tempene song yu gosong-gosong ora payu. Engko sing doyan iki pake. Wis sakjane gathukane balur. Berhubung ratuku balur enak ya wis kaya ngene pemirsa. Lanjut pemirsa iki saurunge mangkat. Makarya sarapan sing dimasak dhisik. Sampe sarapan. Orang mergawe wis sarapan. Sakane wae benar. Amin. Yo sah-sah sik to. Ya belentri macik, kan kok piringnya rusak kabeh karwane. Ayo nang mbah kodene. Oh, banget kan. Nah, perlu deh. Ker di? Segedele, Om. Hah? Perlu bisa segedele orang. Iki kucuk loro ndi. Kenapa? Iku. Kenapa? Karo kaboten. Lah aja kuwi lho entinge mbok malah. Entinge mbah kowe wong lanang cah. Mbok separekno entinge mbah. Tenan. Lah kowe maranene wis tok kono. Dike nek kok nggone. Rusuk-rusuk metu alas. Nduk nabrak alang-alang dhuwure sak dodo. Salah jare Pak ning ngene rek. Kuwi enek kok kuwi ada-ada rono. Ngendi? Ning ndi ya ndek Danding Tegale. Ngendi sapa? Dandinge dikon mek ning ndi ya? Nggone lekmu wis entek teke. Bisa jare Pak ning kon mek ning kono terus didudono. Mek damene kon ning kono. Mak damen wong ki tebon kok iso enek-enek. Makanya bener kalau ini mek damen nggo sapi. Lah kowe wis mek tebon wong kok. Ya kowe teran nek dikon ngilangi make wangi lho. Lah kowe wis mek tok loro mek. Lah ngete make kan yo ngono mah. Nih, ini kita dadi uya. Pernah telai juju sapi. Alah yo. Jere sapa dadi ya nek krokot lho dadi ya. Yo ora juju kuwi marai sapine. Kuwi isinge kuwi encer. Nek garing-garingan kuwi dadi engko telai atos-atos. Lucu ndi. Nek ngeruk penak. Nek nek ijo yo sapine dremban, nek garing yo aeng. Yo ora. Berarti wong ngono ki nek mangan ijo-ijonan kuwi mesti mencret. Nek mangan garingan nak telai atos. Nek wong kan yo beda. Yo padha pencernaane yo Seger banget. Mbak tulang. Lesu ndi aku dek sore kan gak mangan. Iki kayak para payudole. Perkara mak langsung turu. Awak nek kesel ndi yo, turu yo kena yo. Pleksek. Dia jute keselah ya ora reso turu sore. Apa? Aku Lah nek kowe karuan main game kok. lah ora. Ora. Jujur lah padaku. Ora. Loh, kucing doyan, Mak. Seger banget. Ndi keloloten ndi? Ya ora, terakhir kucing dene mangan kok salah kok. Nah, gimana? Alah. Kucing makan suket. Wis dijeli. Yo gak iki dekne iki mangan suket ben dinggo nguntahno apa sing dipangan dekne ngono biar kaya ulu-ulu sing ngetelon kuwi. Ente lah doy. Muntah yo aja. Terakhir kuwi gini iki bermuntah dekne wis ero. Mbokane Fernan yo ngono. Nya, yen ora suket kae.
kedoyan cara suket. Oh, suket. Kedoyan ya. Pengen kan? Apa? Pengen banget. Ingeti lho ora om nduk ini. Seger banget lah. Ayo budal matur merah. Heeh. Wedang bar kok. Mau gawean Kan kok kan. libur. Gawean kok akeh nom. Gawean akeh lah pole. Norno. Aduh, aduh. Aduh. Sini pinter yo anteng yo. Hmm? Anteng gak ngregoni mah. Gelas ibuane telang ngawah kalau. Ben. Apa lah? Mantrena isa gorengan mentah. Kak. Wis entek wis tak goreng kabeh. Iki kayak teribet campur sego gua Mas. Diwetong. Ya. Iki kan podahe iwak laut. Sangkrae nom-nom. Kayak agak berdiusi iya dukulnya ya. Trik pemirsa, nek pengen nyayur asam lumbu ora gatel, godhong lumbune aja delokno. Terus Jadi rasane. bumbune kuwi dijegurno dhisik sampai umub. Wes jadi rasane iki. Iya, bumbune sembarang kalir. Mak. Saya mbak jadi rasane iki. Hah? Jadi mau coba ngomongin lumbune gatal. Iya. Pokoknya wis meneng ae ngono. Jadi alhamdulillah nek nyayur krak menglap ora gatel pemirsa. Jajal kalian lumbu apa mek lumbu muring-muring. Mesti kok jangane kaya rawe pemirsa. Mulane aku nek pas arep kelan kaya ngene anak-anakku wis tak kandhani aja gek emosine make. Dadi ben relax apa nek marani nyantai. Nek bengak-bengok piye-piye ya ora sida, ora dadi. Seger pol. Wah, seger. Mak, mangannya enak. Pengiritan. Mak, yo tak pulang. Jepangan. Kembali kelipet ya. Iya nih Kak Lali. Centa centi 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 centi. Ganjek, aku mulai hak cek mulu. Wes entek pemirsa. Ini tak sapinya. Pan. Nyam. Loh, kentak. Ini. Mas, aku pedesan. Dan ditutup sih. Sekalian. Ya Allah. Ya pemirsa cukup sampai naik videonya Mak Dino iki, Mak sarapan sayur asem. Jadi nenek salah ngomong, tinggal aku perbuatan keluarganya Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir kayak banyak kali. Agung kayak banyak juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jadi di like, di komen, di subscribe, ditutup lah abang-abang yang benisong ikuti channelnya Mak Legini Family.